Mranata Paris nyawijiku molong dampyak kumbrekut lembahi pinarung keprak watangan gedhe kumelar ngepei sorake gumara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pangucap meneng meleman ambahi ngarsa ilahi awit sampun paring rahmat miwani matumrap sagung dumadi ingkang wajib den syukuri ing sarina sawengi salami kanthi sawuting ati patakur puja brata kunjuk mringjang sukma nelangsa bramante barate wong sak donya padha gigila awit kaperbawan berkah kang maha suci rahayu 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 ingkang simaya sami pinanggih widodonir ing sambikala nuwun sangyaning para sepuh para aji sepuh ingkang dahat satuhu kinurmatan dumateng para alim ulama para kiai para santri ingkang tansah rinten dalu mengku kitab wahyuning ilahi ingkang tansah kawula bekteni dumateng para rawuh kakung Semara putri ingkang dahat satuhu kinurmatan mliginipun dumateng pamangku dalem nuwun injih Bapak Haji Slamet dalah Ibu Hajah Yukti amin Allahumma amin Allahumma nah ndongake balane kok wonten ing kalengan menika Bapak Slamet ugi Ibu Yukti menika netepi darmaning sesepuh palakrami akan ingkang putra kang kinasih Dyai Dimas Sendi jatuh kramanipun kalian diajeng Sinta apa Santimo ya nggih Sinta pramila para rawuh ingkang kinurmatan kawula saking keluarga agung Dinar Budaya Mijil saking Kancilan menika ingkang dipun wengku dening Bapak Haji Tumar nyuwun idi pangestu dumateng para sepupine sepuh ing kalengan menika Dinar Budaya makarya wong ing tlatah Balong mugi andadosaken panglipur renaning panggalih panjenengan sami lan barokah dumateng kula lan panjenengan sami amin Allahumma amin. Para rawuh kang hormatan kakung Semara putri estu nyuwun idi pangestu dumateng pinanganten sarimbit mugi ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggal angsal momongan amin Allahumma amin. Sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng ngrarahapi menapa ingkang sampun kacekapaken dening pamangku dalem ugi sugeng hampir sani pagelaran campur sari Dinar Budaya ing samangke badhe hambabar para ibu waranggana ingkang sampun kondang kaloka saknuswantara para rawuh ingkang kiromatan ingkang sepindah kawula timbali sekar kedaton saking awu-awu langit praja ngendi iki awu-awu langit diajeng Rena
dansa semoga jaran di jaran keji jaran di jaran keji cek cek nong jaran di turut deh turut lurung ngono nganggo T lho ya jojo nek orang nganggo T dewi meneh awas diseledak lagi para rawuh ingkang kinurmatan ingkang kaping kalih menika sekar kedaton saking Praja Malwapati wewengkonipun Prabu Angling Darma sinten to menika Diajeng Eva Tiada Tara semoga jaranan jarane para ati cek cek nong jarane kalau jengaken ingkang kaping 3 menika sekar kedaton ingkang wengkon Prabu Siliwangi menika saking Jawa Barat sinten to menika ingkang putri sekar kedaton kang kinasih Prabu Tembong Rajamaya sinten to menika Rara Kumala Sari semoga jaranan jarane kalau jengaken ingkang angka sekawan nderek ngregengaken swasana ing dalu menika sekar kedaton saking Praja Ngamarta nggih menika saking Raja Prabu Mbling Kuncara Natabata 5 tanpa busana Sakti Mandraguna sinten to menika Diajeng Ayu Pandora semoga hey para rawuh ingkang kinurmatan kakung Sumara Putri ingkang pungkasan menika saking Praja Prambanan wewengkonipun Prabu Baka menika tesih adikipun Rara Jonggrang sinten to menika Ica Caca Marica semoga para rawuh ingkang kinurmatan sugeng dalu sugeng midhangetaken kanthi mardu mardi ingkang semana kalian Dinar Budaya Campur Sari semoga renjang-renjang saking OP Production sugeng makarya ugi renjang-renjang dari Merpati Audio sugeng makarya semoga sesarengan mirsani pagelaran Campur Sari Dinar Budaya Maksode
Nggih, matur suwun kalau mau tigang